Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atammu taslim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillahi ala kulli hal. Bismillahirrahmanirrahim. Fahada huwal haqqu fil ilmi alladhi huwa fardhu 'ain. Fahada mongko utawi ikilah keterangan mulai biyen adoh utawi ikilah keterangan huwa ya hada iku al haqqu iku kang bener fil ilmi ing dalam ilmu alladzi kang huwa kang utawi alladzi fardhu ainin iku hukume fardhu ain. Wa maknahu utai maknane al ilmu alladzi wa fardhu ain iku al ilmu ilmu bi kaifiyatil amali kelawan tata carane ngamal. Sifate amal al wajibi kang wajib. Jadi ngamal-ngamal di sunnah berarti sinawane ya hukumnya sunnah. Kaya qobliyah duhur, ba'diyah duhur itu ya hukumnya sunnah, berarti mempelajari ini ya hukumnya sunnah. Faman mongko utawi wong alima kang ngerti sapa man al amala ing amal al wajib kang wajib wa waqta wujubihi lan ngerti ing wektu wajib ngamal. Alima mongko ngerti sapa man al ilma ing ilmu alladzi kang huwa kang utawi alladzi fardhu ainin iku hukume fardhu ain. Jadi nisbate sampean ngerti salat zuhur iku wajib. Wektune kapan? Yaiku setelah matahari lingsir ya. Setelah matahari geser mengulon sithik saka tengah-tengah langit, berarti ya hukum mempelajari tentang amal sing rupane salat zuhur ya hukume fardhu ain. Wa ma utawi perkara zakara kang nutur hu ing ma sapa as-sufiyatu sapa wong-wong sufi. Wong-wong sing ning kono ahli tasawuf, urusane karo ati, urusane karo akhlak. Min fahmi khatiril adwi saking mahami kerenteke musuh. Min fahmi khatiril adwi saking mahami kerenteke musuh. Walam matil malaki lan polesane malaikat. Walam matil malaki lan polesane malaikat hakun iku perkara sing hak aidon halimane. Dadi kaitane karo kerenteke musuh, nggih. Kerenteke musuh nek cara gampangane ya kejailane musuh, godaane musuh. Soale manungsa iku siji duweni nafsu, loro iku duweni ya kanca-kanca setan kuwi, nggih. Kanca-kanca setan. Dadi tidak bisa dihindari di mana orang itu pasti punya kerentek-kerentek sing elek, nggih. Kerentek-kerentek sing elek, mbok pengen maksiat apa gitu. Iku mesti karena memang kita itu dikelilingi oleh musuh-musuh kita. Dan yang kedua kaitannya dengan lamatil malaikat, yaitu kita dapat nek cara bahasane orang-orang sekarang itu bisikan dari malaikat. Ya, jadi biasanya wis sampean biasa taat kok ujuk-ujuk atine sampean, nafsu sampean dorong sampean ning ngamal elek, biasanya kok ana sing ganduli nggih. Ana sing ganduli aja nglakoni elek, kok piye-piye iku apa? Maksiat. Itu atau istilah orang sekarang adalah apa? Bisikan malaikat. Cuma biasanya sing meneng ya bisikan setan kuwi, bisikan setan, bisikan nafsu. Walakin fi hakiman lan angin tetap ini ing dalam
yatasodda kang menghadapi kono sapa man, yatasodda kang menghadapi sapa man lahu marang ma dzakarahu as-sufyah. Wa idza kana lan ing dalem nalikane ana apa al-ghalibu perkara sing golib sing sering anal insana iku sedune menungso diarani insan iku gara-gara wong lalinan. Ya, jadi lali yang diberikan oleh Allah kepada kita itu semuanya pasti ada nikmat. Ya, yono nikmate, yono hikmah. Lha umpama sampeyan ora tau lali nggih, musibah yang sampeyan alami mungkin ya sampai saiki sampeyan kenang terus. Baru kayak sering lali, akhirnya musibah-musibah yang saat yang kemarin-kemarin menimpa kita akhirnya ya lali nggih. Pernah pacaran diputus pacare ya, susah saiki selali karo pacare dan seterusnya gitu. Itu umpama ora sifat lali bagi kita ya mungkin sampai detik ini yang menderita. Efek orang itu sering menderita itu akhirnya umurnya pendek. Mulane bener dawuh Allah Subhanahu wa taala qul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Ucapkan wahai Muhammad dengan fadli Allah, dengan rahmati Allah sampean kabeh kudu bunga. Karena ciri khas wong umur dawa itu biasanya bunga, nggih. Jadi seneng terus, orang ngempetan lho, orang ngempetan. Biasanya ngempetan kakean pikiran itu cepet mati nggih. Makanya hati-hati biasa ngempet ya. Ana lingsana iku sedune menungso layan faktu iku ora lepas. Layan faktu iku ora lepas kono sapa insan andawa isari saking pira-pira dorongan nglakoni Allah. Andawa isari saking dorongan nglakoni Allah wariya ilan pamer. Wal hasad ilan hasud. Wariya ilan pamer wal hasad ilan hasud nggih. Dadi iki penyakit-penyakit hati sing sering dialami manusia siapapun itu orangnya gitu. Entah itu ulama, entah itu santri, entah itu orang kaya, orang miskin itu ya juga potensi riya gitu. Jadi aja sampean anggap kemudian sing dia sing sugih terus sing kiai boten nggih wong fakir ku iso riya nggih iso riya ya iso hasud barang malah paling potensi hasud iki malah wong fakir kuwi nggih. Nggih lho sih dadi ngeten nggih. Jadi iki penyakit-penyakit yang bisa dialami oleh siapapun, yang bisa menimpa siapapun dan kaitannya karo ati nggih. Dadi nek cara bahasane ulama iku akhlak sing elek iku mbok piyene penyakit. Kalau itu sudah divonis sebagai penyakit, maka potensinya adalah nular. Nggih, potensi ini adalah nular. Jadi semisal kalau kita berbicara secara fisik, nek ono wong watuk, ono wong flu itu juga bisa kita mengatakan penyakit flu, penyakit watuk itu nular. Kalau secara fisik kita bisa mengatakan demikian, maka akhlak-akhlak yang elek yang divonis sebagai penyakit itu iso nular. Nggih, mulane hati-hati nek kumpul karo wong elek-elek itu akhlake nggih. Kemungkinan dia nular. Cuma nek sampean ketularan flu kan ketok, nggih. Ketularan flu apa? Ketok. Dan sampean dia sadar nek itu penyakit. Repotnya nek sampean ketularan akhlak sing elek ora sadar nek iku sampean malah nggawa apa? Nggawa penyakit. Nggih, mulane sampean iso kumpul karo wong sing apik, nggih, kumpul sing apik, kumpul karo wong saleh, nggih. Sahabat genah kumpul Kanjeng Nabi. Nek kumpul Kanjeng Nabi kan gak mungkin Kanjeng Nabi sing ketularan akhlak eleke. Mesti Kanjeng Nabi sing nulari. Lah akhlake Kanjeng Nabi mesti apik. Lah sampean jagongan karo aku kan ora mesti akhlakku apik kabeh, nggih. Engko nang pas ketepaan sampean niru sing akhlak eleke. Nggih, repot sing akhlak apik ora patete perhatekno, sing akhlake malah diperhatikan. Sedangkan orang itu kalau kumpul Kanjeng Nabi nggih, dengan wujud takzim, hormat ning Kanjeng Nabi mesti ketularan akhlak apik. Soalnya Kanjeng Nabi kurang mungkin ketularan akhlak elek. Nggih. Nek cara gampangane akhlak apik iku kanggo Kanjeng Nabi, iku gampangane kaya mendarah daging. Mulane nek cara ning Al-Qur'an disebutno wa innaka la'ala khuluqin adzim. Setuhune seliramu Muhammad iku netepi ning akhlak sing paling agung. Sekelas Kanjeng Nabi sing muji Allah Subhanahu wa taala. Padahal satu pujian dari Allah tek bandingno wong sak ngalam dunya iku muji, itu sudah tidak selevel. Nggih, meskipun itu cuma satu apa? Pujian dari Allah Subhanahu wa taala. Padahal Kanjeng Nabi itu seringkali dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala di antarane adalah semisal sampeyan yang maca surat Al-Insyirah nggih, alam nasrah laka sadra nggih.
Itu diantara ayatnya. Ternyata ono ayat warofakna laka dzikrok, warofakna lan ngangkat sapa ingsun Allah laka marang seliramu Muhammad dzikroka ing nyebut seliramu Muhammad. Mulai dalam beberapa aktivitas kita itu nek nyebut pengiran ya nyebut Kanjeng Nabi. Semisal yang diantaranya yang familiar, nek ono wong azan ketika sudah menyebut asyhadu alla ilaha illallah, setelah itu yang mengucapno wa asyhadu anna muhammadar Rasulullah. Di mana Allah disebut maka di situ Rasulullah juga apa? Disebut. Itu saking dhuwure derajate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulai cara gampangane akhlak sing apik binisbat Kanjeng Nabi wis mendarah daging. Sehingga akhlak-akhlak sing elek yang di situ dibawa oleh para sahabat gak mungkin iso nulari Kanjeng Nabi. Sing ono malah akhlake Kanjeng Nabi nulari ning gone para sahabat. Nah kita akhlakkan ya podo-podo wae lah nggih. Waya rasan-rasan ya melu rasan-rasan nggih. Waya politik melu politik, waya corona melu apa? Corona dan seterusnya lah ya. Pokoke kita iki anut-anutan lah. Waya ngalor ya ngalor, waya ngidul ya apa? Ngidul, waya rendeng melu rendeng ya. Waya tikus bahas tikus ya bahas apa? Tikus nggih. Min andawa isari wariya wal hasad. Wis iki kaitane karo riya nggih. Riya itu nek cara bahasane Imam Ghazali nggih. Bahasane Imam Ghazali ngene Ihya juz 3. Nek ngene kitabku Ihya juz 3. Kitab sampean paling ya juz 7 juz piro nggih. Niku wonten nggih. Sebenarnya riya itu bisa dialami oleh siapapun karena tidak memandang kasta, tidak memandang derajat, tidak memandang status sosial. Sehingga kiai juga bisa riya, wong kere ya iso riya, wong sugih ya iso riya, dan seterusnya. Dan riya itu nanti iku nek cara bahasa di Imam Ghazali diantaranya kadang ku lewat sistem agama, artinya desain-desain agama, secara fisik itu agama, tetapi sebenarnya pelakunya adalah orang-orang yang riya. Ada kalanya yang di situ bersifat duniawi. Satu contoh diantaranya diantaranya yang bersifat agama jadi mengatasnamakan agama tapi hakikatnya ini kono riya. Itu diantaranya adalah apa yang pernah diceritakan oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Di antara rakyatnya Sayyidina Umar bin Khattab itu ternyata ono wong nek mlaku dikul-dikul ngene. Nggih, dikul-dikul. Konangan Sayyidina Umar. Iku spontan dipanggil kalian Sayyidina Umar, ya sahibar raqabah, he wong sing duweni gulu. Carane khusuk iku ora kaya ngono. Carane tawadhu ora kaya ngono. Artinya ketawaduan kita itu tidak harus dengan sistem nek mlaku ngene terus kan nggih mboten. Nggih, akhirnya tek pituturi kalian Sayyidina Umar. Di antaranya meneh dengan sistem agama, jadi agama itu dol untuk mempromosikan dirinya sendiri gawe apa? Riya. Di antaranya umpama sampeyan iku nek salat pas jamaah, ternyata sampeyan khusuk-khusukno. Goro-goro jamaahe apa? Akeh. Itu nanti akan terbukti sifat aslinya sampeyan iku piye. Iku nek pancen sampeyan iku pas dhewean. Jadi nek pas kalau jamaah itu sholatnya semangat, nek dhewean kok ora patek semangat, iku nuduno pas sampeyan jamaah iku apa? Riya. Itu desain-desain agama. Jadi jangan dianggap kemudian desain agama tidak bisa dimanipulasi sehingga menjadi apa? Riya. Lah ono kalane riya itu dengan sistem duniawi. Di antaranya semisal sampai nganggo baju apik. Dadi wong nganggo baju apik iku nek sing nganggo ulama itu kan dipastikan yang ngono ora riya, ya ora pamer. Kenapa? Semisal satu contoh diantaranya adalah Abu Yazid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Iku nek nganggo baju ya rapi-rapi tenan. Nggih. Kenapa beliau menggunakan baju yang sangat rapi, indah dan seterusnya? Tujuannya hanya menghormati ilmu. Nggih, hanya menghormati ilmu. Nah, kita kan enggak. Coba sampean ya, agar nyawang sholat Idul Fitri itu tanding baju. Nggih, api-apian, pamer-pameran ya. Kira-kira bajune kancane iso apik lirik, kok apik ngono ya. Pas tahun ngarep. Itu berarti nuduno berarti sifat duniawi nggih, desain-desain duniawi tapi tek niat riya. Dadi ono desain agama yang dibawa untuk melakukan riya, ono kalane desain duniawi yang digunakan untuk apa? Riya. Begitu pula kaitannya dengan kendaraan dan seterusnya. Ya, mulane riya itu bisa dialami oleh siapapun, mulane sampeyan ya hati-hati. Juga di samping itu wonten pengendikan ingkang dawake ar-riya iku asirkul khafi. Riya itu syirik sing bersifat samar.
Kenapa? Karena mestinya kalau kita menstatuskan diri sebagai seorang hamba, orientasi seorang hamba, tujuan seorang hamba yang paling penting itu adalah ridhone pangeran, date pangeran. Jadi nisbate sampeyan salat yo minangka golek ridhone pangeran. Sampeyan salat tujuane golek rahmate pangeran. Sampeyan salat tujuane golek magfirahe pangeran. Jadi setiap detik itu adalah kita tanamkan Allah Subhanahu wa taala. Nek wong riya kan boten. Wong riya iku biasane yang ditanamkan pertama kali kira-kira ana sing nyawang aku ta ora. Jadi yang diperhatikan oleh orang-orang yang riya itu adalah atine wong iku simpati karo dirinya atau tidak. Padahal dari awal dia itu mengatakan dirinya adalah seorang hamba, tapi orientasinya ternyata yang paling tertinggi adalah simpati orang lain. Jadi mulanya sampai aja riya. Sampai ning gone Al-Qur'an itu diterangkan yang berkaitan dengan agama adalah fawailul lil musallin, neraka wel kang wong sing salat. Alladzina hum fi sholatihim sahun. Nek salat kelalinan, maksudnya lalinan dene ora konsentrasi. Wong salat kok pikirane ngopi. Lah fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun. Walladzina hum yura'un. Yang kedua itu adalah orang-orang yang riya. Mulane hati-hati kalau sifat apa? Dia. Sing kedua sing disebutna Imam Ghazali ning kene dawa isyar yaitu sifat hasud. Nggih. Biasanya wong sing hasud kuwi umure cendek-cendek. Engger sampean titeni wong kok sering hasud iku umure cendek. Soalnya ngempet terus. Nek kumpul karo mesti rasan-rasan, nggih. Soalnya wong hasud ngempet. Karena efek dari hasud itu seperti ini. Orang itu kalau hasud kebenaran sing ketok jengle iku ora gelem ngakoni. Mulane sampai ana makalah ingkang ngendikake al hasud la yasud. Wong sing hasud iku ora mungkin iso mimpin. Wong sing hasud ora mungkin apa? Iso mimpin. Bagaimana mungkin bisa mimpin? Mengendalikan dirinya sendiri saja gak bisa, apalagi mengendalikan apa? Orang lain. Nggih, dadi wong hasud ora mungkin iso apa? Mimpin. Di samping itu nek sampean maca surat Al-Falaq itu kan juga sama. Pada akhir ayat itu adalah min syarri hasidin idza hasad. Saking keeleane wong sing hasud ketika mereka itu apa? Hasud. Karena saking bahayane hasud. Nggih, dadi iki kaitane karo hasud, aja sampai kita duweni hasud ning wong liya. Biyen kula cerita di antarane Imam Al-Busairi nggih. Piyambake niku nyeritakake wonten salah setunggalipun ulama asmanipun Imam Asmu'i. Imam Asmu'i iku ketemu wong duwe banget tuane umure sekitar 120. Kan longko iku nggih. Umate Kanjeng Nabi yuswa sampai sakmono iku longko. Mentok swidak. Saiki malah rata-rata 50 munggah sithik wis mati nggih. Ketoke kakean ngempet nggih. Tanggungan ditarik rentene bopo. Imam Asmu itu menyaksikan ana wong desa umure sampai 120 tahun. Ditakoki, nggih, jenengan kok iso yuswane jenengan kok sampai 120 tahun. Ternyata jawabannya wong desa itu selama ini saya itu tidak pernah hasud. Barokah saya tidak pernah hasud, akhirnya umurku dipanjangno kalian Allah Subhanahu wa taala. Ya, mulane sithik-sithik sampeyan ojo hasud. Tanggane tuku sepeda motor anyar sampeyan ngelirik. Wah, ini paling yo hasil nguyul. Dan seterusnya ora usah nggih. Iku efek-efek sing elek nggih. Iki kaitane karo hasud nggih. Fayal zamu mongko wajib kok ing wong. Apa ayat Allah arep ento belajar sapa wong min ilmi rubu'il muhlikati saking ilmu seprapate perkara-perkara kang ngrusak amal maksudnya nggih, mboten ngrusak fisik, mboten nggih, ngrusak amal. Ma ing perkara ya kang ningali sapa wong nafsahu ing awak dhewe wong muhtajan ing wong sing butuh ilaihi marang ma. Wa kaifa lan hale kaya apa layajibu ora wajib. Waqat qala hale teman-teman ngendika sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salasun muhlikatun. Salasun utawi ana telung perkara muhlikatun iku mesti iso ngrusak ngamal. Sukhun mutaun, sukhun siji rupane medhit mutaun kang ditaati, sampai nek duweni sifat medhit iku kudu dilawan. Mulane nggih sedekahe wong medhit iku luwih utama daripada sedekahe wong lomo. Karena wong lomo wis biasa sedekah, nyanyo-nyanyo.
Sampean medit kok setahun sedekah sepisan, itu sudah prestasi. Mulai dari para ulama, sedekah wong medit itu luwih utama daripada sedekah wong dermawan. Wis. Tapi kan mongko sing nglakoni ngene ku, wong nek wis kadung duweni sifat medit, kon sedekah yo abot apa? Muter-muter nek golek panitia pembangunan masjid, nggih. Mbolawangi ditutup engko pas TWA ning omah ta ora, mboten ngene jalan-jalan iki. Padahal ya ning omah, jalan-jalanane ning gone mimpi apa piye nggih. Dadi sing pertama sukun mutaon yaiku sifat medit mutaon kang ditaati. Ku mesti ngrusak nggih. Wa hawa lan sing kedua yaiku hawa nafsu, keinginan nafsu muttabaun kang denut. Muttabaun kang denut. Sing ketiga wa ijabul mar'i lan gawokno ni awak-awakan binafsi kelawan awak dhewe ni al mar'i. Jadi merasa apik dhewe, merasa paling benar dhewe itu ya. Iku ijabul mar'i apa? Binafsi. Al hadisa nerusno sira ing hadis. Al hadisa nerusno sira ing hadis. Wis iki dawuhe Kanjeng Nabi wis sampeyan titeni mawon nggih. Wis ora usah koreksi tanggane, ora usah koreksi wong liya, ngoreksi sampeyan dhewe, ngoreksi keluargane dhisik nggih. Salasun muhlikatun telung perkara sing mesti iso merusak meskipun banyak perkara yang bisa merusak amal kita. Dadi ngene. Nek ning gone Al-Qur'an iku tek sebutno innal hasanati yudhibna as-sayyi'at. Ngamal-ngamal apik iku iso menghapus, bisa menghilangkan ngamal elek. Mulane solusine dari para ulama nek sampean bar nglakoni maksiat cepet dan tobat. Nisbate satu contoh nggih, nisbate satu contoh. Sampean bar nggih, bar delok wong wedok ternyata seneng padahal ora bojone sampean dhewe, ya wis mulai wudoni. Dadi wudu iku minangka penghapus dosane sampean. Nggih. Iku solusi yang ditawarkan oleh para ulama. Terserah sampean nglakoni utawa ora. Nggih. Dadi innal hasanati yudhibna as-sayyi'at. Mulane ajarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antara satu Jumat dengan Jumat yang lain itu bisa menghapus dosa-dosa kita majtunibat kabair selama dosa besar itu ditinggalkan. Satu contoh sampean sholat Jumat nggih, Jumat ini, kemudian Jumat berikutnya selama dosa-dosa besar tidak sampean lakukan, maka di antara dua Jumat dosanya sampean itu dilebur kalian Allah Subhanahu wa taala. Karena dipastikan kita pasti melakukan dosa. Tapi selama menghindari dosa-dosa gede, dosa-dosa cilik yang kita lakukan di antara dua Jumat, itu mesti dilebur kalian Allah Subhanahu wa taala, sepuro kalian Allah Subhanahu wa taala. Artinya ini sebagai petunjuk bahwa sebuah kebaikan itu pasti akan menghapus sebuah keburukan. Di antaranya hadis meneh sampai nek maca kaitane karo umroh, itu nanti ada ya. Al umratu ilal umroh kafaratun lima bainahuma. Wal hajju al mabrur laisal jazaa'u ilal jannah nggih. Antara satu umrah dengan umrah yang lain, nggih, antara satu umrah dengan umrah apa? Yang lain. Iku iso ngelebur dosa-dosa kita. Dan haji yang mabrur tidak ada balasan kecuali masuk apa? Surga. Ini kaitannya yang al umratu ilal umrah kafaratun bainahuma. Artinya banyak dalil yang menunjukkan bahwa amal-amal yang baik itu bisa menghapus amal-amal yang buruk. Tapi yang perlu kita pahami bukan hanya dalil iki tok. Ternyata dalam beberapa kasus di antaranya dawuhe Abu Yasin Muhammad ternyata wa kadzalika as-sayyi'at yudhibna al-hasanat. Begitu pula ngamal elek itu iso menghapus ngamal-ngamal apik. Satu contoh seperti ini, sampean sedekah. Sampeyan sedekah nggone tanggone malam iki. Sesuk-esuk sampeyan undat-undat, sedekah sampeyan nggih dalu, iku ganjarane ilang kabeh. Meskipun sing sampeyan sedekah niku sak miliar, sampeyan ngomong wong kok fakir. Ngono tok iku lho, spontan sak miliar iku ilang, duwite sampeyan yo ilang, ganjarane yo ilang. Dan itu bisa ya, seketika bisa. Mulai diantarane nggih, diantarane. Nek ana wong kok ternyata ning kono murtad nggih. Dadi awal mulane Islam, kemudian apa? Murtad. Amal yang dilakukan pada saat dia Islam itu terhapus total.
Jadi bayangno mawon mulai cilik nggih, mulai lahir ternyata secara Islami, umur swidak ternyata masuk Hindu nggih. Masuk apa? Hindu. Iku spontan, ngamal sakmono suwe niku terhapus total. Iki nuduhno as-sayyi'at, ngamal-ngamal sing elek iku iso menghapus ngamal apik. Tapi begitu pula sebaliknya. Sampai nek angen-angen iki, ana wong kafir mulai cilik, umur swidak tahun lagi ngucap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dosa sakmono suwe iki ilang kabeh. Sampai Kanjeng Nabi ngendikano al-Islam yajubu ma qablah. Islam itu bisa menghapus, bisa memotong kriminal-kriminal yang sebelumnya apa? Dilakukan. Al-Islam yajubu ma qablah. Saking hebate al-hasanat yudhibna apa? Asayat. Fakadzalika asayat yudhibna apa? Al-hasanat. Mulai sampai hati-hati nek bareng amal soleh, ya bareng amal soleh, misal bareng ngaji kan amal soleh. Berarti hati-hati nggih. Bener balik terus rasa-rasan wah wassalam. Ya ini jak rasa-rasan sisan. Salah sunmuhlikatun. Mulane kon ngati-ngati ya. Sing pertama yaitu sifat sukun mutaun. Sifat medhit itu rasa sampean turuti terus. Soal wong medhit itu mesti ngrusak aturan. Nggih. Wong medhit itu mesti ngrusak aturan.